iku keblegong tulung iku ya apa iku jenenge dongkraan iya Pak Telo sik siap wis siap karek iki Pak Telo iki ngirime iki nang ndine nggo ka muatan bagan mari dongkrak iki mari dongkrak iki muatane pas enek muatane ngene Pak Telo. Pak Telo kan duwe truk loro. Oke. Pak Telo pas duwe truk loro. Jadi truke nok kene. Truke Pak Telo mari keblasuk, guys. Mas Bajindul aku njaluk tulung. Njaluk tulung kuwi Pak Mas Bajindul. Tulung apa kuwi jenenge truke geretan. Oke, truke sitoke Pak Telo, guys. Karek ndelok Pak Telo engko milih sing ndi, truk ndi. Aman. Aman. Pripun iki? Niki bladeke dikirim ten omah napa? Mboten ya tak kirim nang tugu. Oh, ten tugu niki kula teraken ten omah. Ya, oh, nggih pun. Oke, siap. Kowe nang nggon amu. Ten njen kula mawon. Oke. Tanggung sung kotak. Oh, ngoten. Nggih, siap. Okay. Ngatos-ngatos nggih. Nggih matur suwun aku. Bon, ngati-ngati. Sami-sami, Bos. Pak Telo iki. Iya, Pak Kone. Lah MEK, pedo motor MEK. Tak dikek kono mau. Pak Eka. Pak Endi? Pak Eki di Bladek ae, Mas. Oh, sing di Bladek. Heeh. Saman pasrah iki, Mas, tak parkirne kono. Ning ndi? Tak parkirne nang kene iki lho, ngarep omahe wong iki lho. Saman pasrahne bek menawa wong kok lali, Bos. Kone gak dipasrahne gak menak. Jadi iki mau ceritane iki mot. Iki mau ceritane truke Pak Telo siji kuwi to kirim bradek berhubung jalane pas ndesok. Pun Pak Telo. Siap. Ngatas-ngatas nggih. Nah, halo Dik. Ah, ini adik ponakanku, Dik Popi. Dik Popi Angle. Tolong Dik, iki piye nutupe iki? Anu, jujur langsung break banter. Oh wis. Kok oh. Dilek remu aku, guys. Aman. Aman. Enak truk iki ya. Nek iku mau rasane mau aku iki power steering.
Nah, jadi ini berhubung ini berhenti, ini handrem-nya kayaknya nggak makan. Nggak makan. Kita masukkan ke gigi nol aja. Tep. Ini kontaknya ntar taruh ke Pak Telo ya. Terima kasih dek ya. Semangat. Udah nyampe. Pak Telo di? Pak Telo nih posisi ini lagi terke ambles berarti benak lagi mau. Oke. Okay. Oh halo guys. Halo guys. Lo enak cewek, ke cewek mau kemana ke? Layangan ku nanti. Oh cek manjur. Halo wek. Ini tanamannya. Penutupan guys. Penutupan. Mau kemana kamu? Itulah nanti male awireng ke. Awireng. Oh tiga mau. Iya. Ngono iya. Eh guys, sekian dulu ya guys ya. Saya Gokil Abis Baju Dul Vlog. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, share, and subscribe. Jangan lupa komen-komen. Jaluk bit. Oh iya, kok tuku ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Jangan lupa like, share, and subscribe. Bye-bye. Halo guys. Halo, bye-bye.